Lho, iki ana tempe koyo ngene iki, Lur. Iki tempe digawe mendoan. Mas Jami, iki mau ora sengaja Bandung tuku terong. Lho kok aku sing milih dheke kok. Lur Kristo. Lho lak ngene iki, Lur. Wis teko pasar iki, Lur. Lho iki mbuh arep milih piye? Iki arep nyambel ae po ya sing ora repot-repot ya. Oh iya, Bu. Gimana kabarnya? Aduh, terima kasih. Iki sik ono apa, Mbak? Terong-terong sik ono apa ora? Terong. Oh, ini ae, Lur. Wong yo gige mangan sak tranyaan tok ae lho. Iki ono tahu. Iya, caloro kayak gini ora sambel ya no. Sambel lah sing ditakokno iku. Wes ngene iki ae. Tak Iki mawon mboten apa-apa. Tahu putih. Timone. Tahu putih nang ndi Mbak sitoke kana? Karek siji iki ya. Ya wis gak apa-apa iki ambek tempe. Wis tuku ngene iki ae, Lur. Lho, ana timun kok iki digawe godhog ngene kok dibendoyo ngono iku lho. Nah, Mbak kacang brol. Ah, nggih, seprapat. Loh, nang kosong iki terus disambel kepiye kok ya? Wis engko gelek nang liyane. Iki, yo lombok rawite, Mbak, 10.000. Ki terong lho, terong iki karek iki lho kabeh elek-elek. Ora apa-apa ya. Kok disubal-subal gelek kenikir apa gelek kacang dawa nang sawah. Iki lho, tak tuku iwak asin kacangan iki ta piye ya? Kacangan enak ndi Bu nek kira-kira nek lawu sambelan ngono ya. Nah, sampeyan enak kabeh njuk aku ya tuku kabeh ngono adine kok. Apa? Bulu ayam ini digoreng tapi mboten gede-gede gemiye enak lho Bu. Bulu ayam. Iya, tapi enggak ini ki biasanya kan asin ta Bu. Nggih. Ibake mboten sepiro asin niki. Oh, ngoten ya wis iku ae aku nek ngono, Bu. Bulu ayam ae. Bulu ayam pinten? Bulu ayam yo sampean kei piro ngono rasa kakek. Nggih, saon. Kacange nganggo ngono kuwi. Lho. Bahan goreng kula. Sampeyan mari goreng. Sampeyan pangan dhewe aku gak dikeki. Bandung, lah iya kacange iki sisan. Niki kacang iki sisan terus niki kacang bawang Oh, ngono. kan langsung dipangan. Delok koyo ngono ki kelakuane Nuri delokna. Lho. Wis iki wae. Oh, Bu kacange nggih kacang iki ae, Bu, aku, Bu. Heeh. Iki piro? 18 to? Nah, isine ya akeh. 18 lho padahal isine tapi akeh. Dadi bakul ya malahan. Lah iya. Tempene sing urung sing ora patek mateng banget nih, Bu. Iki lho, Lur. Tempe Jogja iki ngene iki, tempe godhongan. Tapi nek wong tua-tua kae seneng ngene iki lho. Mbangane sing ngono kuwi. Nek ya senengan, Ding. Nek Bandung seneng ora tempe Jogja ngene iki? Nek aku seneng pokoke ra tumbas. Karek goreng. Ndoan. Iki mboten apa-apa. Kok kakean kok penduduknya dimakani iwak asin nang ngono lak entek ah. Yo, iki Lur, hipertensi. Hipertensi iki nek Nur iki lagi jarak aku, Bu, hipertensi. Lho, iki ana tempe koyo ngene iki, Lur. Iki tempe digawe mendoan. Dadi niki wis enak langsung karek ngene tok, dicelupno nang nggone tepung, celup langsung mlebu nang wajan lenga panas halah. Kali 10 32, 32 kali 5,5. 64 500 kali niki 4,5. 69. 69. Wes Lur, wis mari ya iki wis blonjo ngono iku wae. Bu, monggo niki artane. Matur suwun, nggih. Wis kono nang mulai. Aku tak ngewangi ibu ngedol nang kene, ngewangi dodol dhisik. Engko jan balik ngene duwike. Pun Bu, monggo sedaya matur suwun, nggih. Salah iki Mas daden geni ngene iki kok njuk nek wis ungup lak enak, gelis nek iki enak pawone gak iku. Gak kena banyu, gak teles. Sing kena banyu. Sing kuwi kudu iki dibanteng kok nuku iki nu. Bong wae. Nah, wis Lur, masak nang kene ae. Masak iki masak simpel, sing penting wareg. Ayo to Nu. Iya. Wong atase mangan ra ketok wong wae. Ya masak suwe kok ngemplok ming 5 menit langsung entek. Lah iya, mbarekan lu wong mangan gak ketok wong. Soale awake dhewe nang tengah sawah Lur, gak ono wong. Dadi masih mangan mbek sembuaran dinges sak karepe ngono. Iya Iki katene iki awak dhewe gek mangkat. Nah iya. Iki katene iki lho Lur, tak bendoyo timune ya.
Susumu iki lho mbok ler ketok netizen iki lho. Ira omah. Lah ora mau sama ngene kok ya dadakan. Mene gulune sing mburi kene iki digandoli aqua. Dadine kek jengat ngene. Nganggo nganu kalau biteng ngene. Ayo. Ana biteng ora Bandung? Ono. Iki lho ono. Nganu jempitan kombahan kae kene iki kene. Bocah kok. Terus ngene lho. Itu dadi loro apa dawan ngene ya nu? Apa nih timune? Iki. Dadi loro ngene ya. Dadi loro. Orang mbek iku tok mbek iki barang lho ono. Baby mini. Baby mini. Baby Manisa. Baby Manisa lho. Enak iki engko lho. Aku suwen kok ngene iki. Legi soalnya. Nah. Ngene lho. Timune iki kabehke wae wong kok Pak B ya doyan. Iki timune kok digodhog kok Bandung? Ora, dipendem. Nek urip maneh. Ning ora sak wonge tole mendem. Ya nek wonge gelem ya tak pendem pisan ra apa-apa ben menawa kok iso dadi manak loro. Ojo. Anggo urip-urip kae mingkur trimo ubru kae nggo apa. Iki mau lur kok murah ya iki mau ki. Lho, sak menake. Enak iki kok digoreng separo ae ning ngene iki rasa kabeh ya. Manut. Heeh. Iki separo eno. Separo kok ndak aku marai mangan terus. Nah iya ngono kuwi. Iki wis tak kumbah bersih. Yo. Timune tak kira ki mau timune nggo lalap e. Nggo lalap Bulane piye digodhog. arep tak bendoyo. Kayak ngerti iki nek ana timun digodhog. Lho, ket weruh ta awake? Heeh. Lho, katrok temen arek iki ya. Sik keterus awake iki katrok. Katro apa kota? Kota apane nek kota iki wong sak kota iki ngerti nek kono ku bendoyo ku enak ya lur ya. Ya lur sampe nang ngene Hongkong, nang Tokyo, nang Amerika, nang Islandia lah ngerti nek ngono ku bendoyo ya lur ya. Mas Jami. Lah edan. Jam iki apa? He, kon lho dikandani jarene nang ngene YouTube iki ngene. Apakah Mbak Nuri itu istrinya Mas Jami? Mas Jami, iki mau ra sengaja Bandung tuku terong. Lho kok aku sing milih dheke kok aku. Jare wingi aku kan tuku terong, iki wis tak apa Bandung? Ambo, ora Wis tak tukoke terong sampean gek rene. Ya terus makan apa? Makan terong bersama. Arek edan. Ngene iki diumbah. Iki Ambek iki diumbah mbek ikine. Ya. Nah, engko terus kono kene iki gawe ngublek-ngublek bumbune nganu. Ya kayaknya ora ditukoke modiar, men. Bandung, Iki iki tempe menduane tepungane dijari sisan ora? ayo sisan yo kon kate lha apa lengok-lengok ngono. Lah wong aku wis kebulen nang kene kok kowe arek tengok-tengok ning Iki apa sih kayak iki? Tepungnya ndi ya? Doncangke Bandung. Goleki. Ya barbar. Yo, kena rasa nampani. Wis jamper-amper. Apa maneh? Apa nih? Nek gawe nasi goreng kae bumbune iki enak. Mau Dadi apa? bumbune iki dioseng karo iki. Oh. Rajangno kolonjono kan ya enak nu padha ijone nu. Kan padha gedene. Emang aku wedok. Enggak, kon dudu wedhus, sapi. Sapi. Kok sapi perah? Sapi perah. Lah aku njaluk sing apik-apik. Emang aku itu besarnya Ini kita sapi majer. emang aku itu sebesar sapi gitu ya? Iya. Pedet. Terus kandang Kandange lah kae minta geno nang ngene kandang abrek kae kon. Lek bengi ya kon turu kono. Delokan ta, Lur. Lho, iki ngrajang model apa? Terus nek mendoan iki rajangane Hey. dawa-dawa kaya ngene iki apa? netizen. Silakan. Jangan salahkan aku ya. Berarti ini kalau tidak puntes ininya ya nggak landep. Apa itu puntes? Apa itu puntes? Oh, kok. Coba kalau suhunya yang raja. Ya jelas tuh kan. Tepuk tangan kanggo sune. Sekarang iki ya kumpulan wong edan kabeh, Lur. Saiki buka tempe ya, Banu. Iya, bukaan Aku tak latihan tempene. buka ya, Banu. Wis bukaan. Yo, iki lho, Lur. Jelon sak bungkus Ombo-ombo. iki isi pira sampe tak kandhani siji. Aku ya gurung entek ro iki. Loro, telu. Telu Pak. Oh, papat, di sini Loh, papat. Sak bungkus ngene iki isi papat. Regane Ombo-ombo. regane iki mang iki 2000. 2000 iki entuk papat. Menurut sampean kepiye? Nek bakul gorengan wis gak ngrajang, ora kekiris tangane lho. Wis 2000 tipis. papat. Murah ya, Banu. Ya murah. Oh, Iki- bombo sakmene. Nah, iki disigar dadi loro ngene. Didol sitok 1000. Papat ping loro 8. Dadi 8000. 8000 diitung 2 gig cukup 2000. Ngitung pati. Ubur-ubur ikan lele. Ayo masak le. Umap lor saiki iki timune tak lebokno dhisikan. Kok
baby cumine kok baby cumi, baby manisane kari ya. Soalnya wis gampang gembuk ya. Yes. Tak sambine ngulek bumbune sambel kacang ya lur ya. Sambel kacang iki banung mek ngene iki tok. Terasi, lombok rawit, lombok gedhe ambek bawang putih. Wis ngono ae. Kok kaya gula. Wis lur saiki karek baby manis ae dilebokno ya. Oh, ngene iki kok njuk matenge dadi bareng. Wis. Ngalor iki wis dintas iki lho wis mateng koyoke. Diangkat sebelah kono Mbak Nuri. Lah. Grup ya kok joget kene ndekek buntes Ya iku. Allah panas e. Ya Koyo ngene Allah, ya Allah ya Allah ya Robi. Kepanasen. Wis lho karek tak gene goreng iki ana tempe, ana tahu, ana kacang ngono iku lho. Serbete. Iki ditutup ora? Iya ditutup kok. Wis lho saiki tahune ya. Lho. Tahune rasa akeh-akeh lho papat ayo nek emek iki. Ayo no diangkat no. Kita njegurno tempe lur, mari ngono lur. Sudah terangkat. Sudah Terangkat dengan manis. Manis sekali. Sekarang tempenya menjegur ya lur. Iya, tempenya dijegurkan ya. Hati-hati ya Bandung menjegurkannya. Alah pakaian dan Nanti kalau kecipratan melonyot. nanti melonyot. Nanti masih ora, kamu. Sudah. Nah, dibalik begini. Iya, kan Oh. geningnya ini sudah jadi. Geninya sudah menyala. Geningnya sudah membolak-bolak. Membolak-bolak tadi kudu dibolak-balik ya Iya, ben nanti ra ndak gosong. Kayak orang sing lagune kayak dibolak-balik kayak goreng telong kayak. Kayak tempe Bandung, tempe. Mantap. Wis mari lur, saiki karek goreng kacange ya nang gek disambel. Jeblok ora engko Ora jeblok ya mercon. nyiprat lengannya itu. Ya iki tak ciprat-ciprat nang ngene ya ciprat. Au, sengaja ini ya. Iki mang lur ndolek kacang kulit iki mang gak ono. Dadine ya wis ngene wae ra apa-apa ya padha kacange kok. Iki lak kaceke kulite ilang ngono ae. Calon kacang bawang ya Bandung. Ya oh, iki calone kacang bawang. Mane turane iso digoreng. Bocah milan. Cepet Yes. banget ya. Lah ya wis mateng kok dadak kepiye gosong ya malah eli. Kae wak asine gorene tak goreng sisan. Oke. Boleh nggak aku yang nyemplungin? Cemplungno. Saiki. Gak meneh, bulan ngarep ya kene. Pisan pepindo. Wis sakmene wae. Berarti 2 kali ya ini ya. 2 kali. Iwak iki enak lho, iwak asine iki lur. Wis lur, wis mari saiki karek teronge diempake nang kene iki lho. Lho, dipanggang. Ini kok gembuk dhewe lur. Aku nek terong digoreng ki ra seneng lur. Rumangsaku ki kok nyerot minyak ngono lho. Ah, nek gak ngono digodhog. Digodhog ki ya enak. Rasane ki yo legi ngono kae lho. Iki kacange tak ulekke sik lur. Sithik-sithik wae. Men rontok adem titik, sik kemeriak. Diulekke campur sambel ngene iki lur. Kok suwedep iki ambune lho entah pisan. Semranges nang irung. Lur glis to. Diolak-walik ngene iki lur. Nah, wis lembut ngono iku lur, iki tak jokane banyu bendoyo. Oh, fungsinya banyu mau ki ngene iki. Yo iya, Kok kok malang enggak tahu. Karek dingenekno ngene iki. Campur-campur. Iki mau ora dine bawang uyah ya, Pak. Apane? Sing iki. Wis lho saiki teronge tak oncekane yo lho, diklembeti ngene iki. Mau mari tak bakar garing pisan lur. Diculik lambine to, Pak. Diculik lambine. Sik panas medul-medul. Wis lur, cemplung lur. Wis ngene lur. Sini pisan. Arang gawe apa Mbak Nuri? Kopi Mas Bu Wis genine iki. wis mendidih. Wis mendidih ya. Wis. Ditilik isik ra, Banu? Alah sembarang. Ditilik isik. Arek mau inceng ya kan. Oh iya wis mendidih. Lalu kita siapkan cangkir-cangkirnya. Nah, iki bendoyone lur, tak jupuke. Ini lur.
Nek nang Surabaya krai, Lur. Nek nang kene timun mergo ora ana krai. Tahune, Lur. Tipenya jret. Mantap, men. Teronge. Diyel-yel ngene iki. Mantap wis klomo. Iki engko digelal apane, Lur. Sayu madang, Lur. Alah, Lur, wis mateng akhirnya. Monggo Lur madang. Monggo nedha sedaya. Lho, teweronge delok entah. Iki apa jenenge benduyune? Sambele. Mantap, mantap. Tempene, iwak asine. Tahune. Wala wis kebak sepiring. Monggo, Lur. Kayakane sewedep iki Mbak Nuri, Mbak Nuri. Delok Lur sambele. Diunyet kaya ngene iki ya. Lho. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Enak, Lur. Enak toh? Mantap. Cuwocok nek gimbal tempe niku lho. Jalan. Cuwocok lho nambah tempe tepung iki lho cuwocok. Entah. Ayo Lur. Enak panu. Temar kotop. Mbuh iki nggo. Oleh mbuh. Bendoyo timune, Lur. Enak. Ngene iki cuwocok Lur, apa maneh delok entah. Awane siler-siler ngono. Wis salah. Ngene ngarentekake mangan. Aku lagi ya. Enak apa? Enak toh? Enak panu. Enggak apa-apa kan aku? Gendut dikit enggak apa-apa ya? Dari wong mau kan asine jare rada asin titik. Heeh. Tawa sih, Mbak. Enak. Tawa Lur iwak asin iki tawa Lur. Ora asin kok. Gak asin ya? Enak ya tapi. Sampe nek mas-mas dudu-duduan gawe yo ngene Lur, cuwocok. Terong dibakar dulu sambel kacang. Enak. Sing diarani bendoyo iki ngono sing digodhog mau. Enak banget. Salah temenan ngentekno sego temenan iki Lur. Sesuk iki masak apa ya, Nu? Apa ya apike? Nah ya, kok ngono iki lho. Adekku kudune kok mang sambel-sambel ngono kaya wis blenget to dudu-duduan. Tapi yo karek ndelok meneh ae. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis Lur, wis wareg Lur. Saiki karek ngopi yo tak seruputane alon-alon iki sik panas kama-kama iki lho Lur. Monggo. Kebul-kebul. Aku nek ra ngopi iki koyo ora seger ngono lho Lur. Mari mangan gak nyeruput kopi iki. Aku saiki dadi gatuk kopi seplok. Heeh to. Seplok ngewangi masak iki dadi gatuk kopi. Waya njuken. Jan. Iku dudu kopi, susu. Kopi, ini kopi iki kopi ireng nyelur iki. Iki kopi susu. Ya wis ngono wae ya Dulur ya. Aku tak nyeruput kopi dhisik, kadangane engko sedeng entek nang ayo mule. Wis cukup sakmene ae videone Banung, donga dinenga wae. Tak dongakno dulurku nanti wae nggone, mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan natep lainnya barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.